Sasampean iku wis kleru-kleru. Wong tua ora tahu pengalaman nek omong niku mbok dipikir. Sasampean biye wingi ngelokke mobil bane gede kok layar lebar. Nono napa mboten kepirangan para sata Kurawa. Nek ora dong niku mang takon ora sok pinter goblok ora jamak-jamak. Lah mobil kaya ngono kae jenenge bane layar lebar. Karang ketok iki kaya wis bener e. Ndedekno kaya ngono ngau kacamata nganggo jam. Gleleng ora jamak-jamak. Rambute nganggo digarit barang anggape. Nggo dalan tumul. Ya wong iki ya perlu aksi kaya. Ya mbok menawa iso. Ya ta. Awang kita ya nyoba-nyoba. Ora pengalaman. Senengane werna-werna ora. Mriko mlebu lho. Ya, lho kok sing ngakon malah kowe. Kowe iki sing takon mlebu kono. Lha aku lho jengkel karo sampean. Gugu karepe dhewe ra. Kakang Penemban Durna pripun? Kentos malu gempol manyar-manyar duk ning Dungkul Wana dadi salah dadi wana. Ora ana sing iso dijagake para sata Kurawa gedhabiah tanpa guna. Kokean jiwa ning ora ngredha. Ora ana gunane babar blas. Mang semingkir de mati. Setyaki Antasena Gatheka Candraja kuat nadai Kyai Cunda maneh. Mekuru karo kae babar. Ngendikaning Bapa Penemban Durna, kowe ingkang wani ngendhak sikara karo Bapa Penembaning Sukalima, ora sakokian gunung tanpa guna. Yen pancen kowe arep bilani karo Begawan Durnayu, kroyoken Setyaki ora bakal tak tinggal loncat sugih kendel bondowani. Oh, papamu.
ora minggat sing arep aku tak tebak dadamu ning marganing patimu sinolingno prapting lalis karto ngarep. Koco Suwatama lho nungkak krama karo aparat ora gelem go bali barisan Kurawa lakon tak obrak-abrik Kurawa mati dening aku ora kake jubanan. Thank you.
Waduh. Onto Cina. Yo Pakde Durmagati. Endi cencake? Wresni wilo. Bima Kunting. Bima Kunting, Bima Kunting. Waning ajal Begawan Duno jelek nyawang gelaring jagat ecemeng lembulan. Rasaku kan bebangan. Onto Cina sirnakno. Mate dening aku. Yo. Tibano. Oh, mote tenan kowe. Tibano. Tinjong akhirnya. Tibano. Wah! Hut! Hut! Wah! Hut! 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 Buringan! Tiba kok nibani makne cilik modar kowe. Aduh. Dur nun. Kena apa kowe? Slow dan full action. Omonganmu iki lho. Kula maju ta, Man? Mm-mm. Ketemu kali Onto Cina. Onto Cina, Onto Cina tak cumbali. Tak antem jadane gak apa-apa kula tonyolai kula dies kelekaran. Sing kelekaran Onto Cina. Aku. Oh kowe kula. Candak sila kula buabet ke mbuli cus. Kula kontal teng awang-awang. Onto Cina bengok belakang. Kula tiba bluk ngono niku kali Onto Cina dupak lai kula dies. Kekeje Antarjo kula kok kowe terus to kalan ayo balung ngoten Antarjo candak sira kula babet kembuli sut kula wis batin tiba mesti diantil Gatotkaca mboten Man lho tambani Gatotkaca teplek jak munggah dhuwur banget muing kula wis pikir iki dibuang ning bulan po ya kali Gatotkaca duncal kecul kleang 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 nibani cengel uang cengelku moco iya alhamdulillah woy orang rumah saku kok seneng banget aku nibani cengel limane cilik pun kulo adab cuwe banget Man kapan kulo iso ngelalani pati cengkuni yakin kulo lagu lo pun sekecake Man haha Gatotkaca matur nuwun ya panjen setan tenan. Rumangsaku kok werna-werna wae. Sapa sing arep maju? Muatak-muatak. Citraksi. Nggih, Man. Rene. Kakang Penemban Durna wong atuamu diajar sencaki. Nek cara aku ora trima. Papa-papa pancen. Papancen kula mboten nrimake. Kula kok ku mawani si sencaki ngajar karo Durna. Apa dianggap Durna niku wong lolor saudan telu sarupan? Lah iya. Mula Kurawa ngamuk ki mbelani karo Kakang Penemban Durna. Wis bener Man. Kowe wani apa mbelani karo Kakang Penemban Durna? Lho.
aja dianggep wong cepete. Iya. Momong-momong suwe. Cetha Setyaki. Sesetyaki pun ngajar Begawan Durna, nek-nek nganti kula menang karo Setyaki, kula mengke dikira kula niku memanfaatkan Setyaki wis kesel kok tak ajar, kan mesake. Lili lili. Li apa? Sesesane sene iku lho, liyane, liliane. Senjaki diwangi karo Antarjo. Wo. Antarjo? Heeh. Antarjo melu. Melu. Edan. Liliane Antarjo. Ha Antarjo wani ora? Blas ora wani. Liyane Antarjo Antasena. Nah, wong loro niku kula ora wani, Mas. Loro kuwi ora wani. Loro-loro niku ora wani. Liyane Antarjo Antasena Gatotkaca. Edian nggih wong-wong telu niku sing kula singkiri. Ora jane kowe iki sing tak goleki mungsuhe sapa? Nenek wonten wedok. Oh. Caedan. Nenek wedok kuwi aku wong tuwa gliyak-gliyak. Edan ran. Mama-maman. Man. Man. Piye? Nenek kula ora nyambut gawe dikira kuku-kuku kula niku Kurawa sing ora melu-melu karo kerepotaning para satu Kurawa. Ha nggih. Arep maju to? Jelas maju. Sesampean kiper. Ya, eh. Maju perang ora bal-balan. Lah nggih. Kukula tak maju perang. Maju perang mungsuhmu ora milih mungsuh. Sesapa sing ketok niku dadi mungsuh kula jeng kula rajang-rajang kaya brambang kula ketok-ketok kaya lombok. Sapa to kae? Mengke kula kene ngemut mercon sangkem. Gugu-gugu yo ora leren-leren anggape nanggapke dheke no piye. Ha iya. Sa-sa-sa sapa sing ketok kok kenangan Setyaki asu. Ajur kumur-kumur kuandane legane. Pak Ditraksi. Oh, Antasena pancen ngoronya. Melayu-melayu gembrobyos. Aku arep takon karo kowe. Hmm. Sing nguncalke dudu Durma Gati pas cengle Sengkuni mau sapa? Kakang Garukaca. Nah, Garukaca. Garukaca rene. Piye? Garukaca rene. Iya, iya. Karo wong tuwa ora ngel. Iya, iya. Wedi aku. Meripati kaya arep gogrok. Kang, nggih. Goleki Pak Ditraksi. Ana apa? Kon nguntir gulune apa piye? Antasena. Aja salah komunikasi. Aku butuh Garukaca iki ora takon nguntir sirahku. Nek aku bubu-bubu butuh rembugan. Kon rono, Kang. Ngestokke dawuh Pak Di arep kocluk ning gawe Pak Di. Iya. Kocluk dasmu kuwi. Oh. Krungu ya Kang. Iya. Siwa. Bekti kulawa. Tak tombo. Bapak-bapak ngestune Pakde tampanono. Kula pun dienggo jimat paripit ayo ning kasantosan. Heeh. Gagak gatut kaca. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Kowe mau njunjung Pakdemu Durma Gati. Inggih. Tok uncalke. Inggih. Kok iso pas. Kok iso pas cengle pantes Sengkuni. Mapan kula inceng. Edian kowe titis banget kowe. Nah, iki ngene. Mbok-mbok aku ya tulungana. Barengipun. Aku cekelen nunggahno sing dhuwur terus tutulung uncalno pasno mbun-bunane Pati Sengkuni. Panjenengan badhe menapa wae? Wis ku kuwi apa kuwi? Kuwi dudu perkaramu.
Lajeng wis aku umbolno sing dhuwur perno sinae mate sing ngendi. Ih, ngestaken dawuh. Benjang menapa? Sok Selasa. Lalala ya saiki. Wah. Panjenengan sampun duka kula mboten ngertos. Ora ngerti kok iki ora tanggape sami to. Saiki umbolno penerno sirahe mati ora geceke saka dhuwur. Sriko wis tak kendel. Aduh edan iki jan lakon apa iki? Aduh citraksi kowe perang kok nganti keson jomboyo aku melu barang ngrasake lara. Edan Gatot Kaca wong rata tenan. Ngapunten, Mak. Mak jelek neng sirah. Kaya arep petil-petil ora sengaja. Gegatut Kaca meh mawon kula kalahke. Weh. Kula piting sirahe Gatut Kaca. Lah kok Gatut Kaca niku wong digdaya, kula niku meeting iso digawa munggah. Kowe digawa munggah, kula digawa munggah teng dhuwur dipuntir tangan kula diwalik nganggo enom niku ajian jiu-jitsu. Kok kula iso ganti dipiting? Terus kan dhuwur menitnya duncal kecul. Kula wis kleyang-kleyang kubuan terbat. Lha kok ora sengaja. Tibane ngengingi mestakane paman. Nyun ngapunten nggih, Man. Ya ora dadi ngapa. Nggih. Kaya mau kuwi nganggo sandal. Kok ganti teklek. Niki pas perang mau men gajul supaya banter. Oh, ora mergo ngenjloki men atos. Bo tenang. Estu kula niku ngabekti kali paman Arya Sengkuni. Kuku kula mboten badhe niat menapa-menapa. Menawi kula dawah menika lajeng kenging mestakipun paman menika kanthi mboten kasengaja. Kuku kula aturi menggaris ngandhapi kanthi mboten kasengaja. Paham? Ya. Ngapunten, Mas? Ora apa-apa. Loh. Pripun? Kok kaya arep guyu? Mawatuk. Oh. Rumangsane apa dikira aku ora ngerti. Tenan, Mas, kula mboten ajeng tumindak sing mboten-mboten. Estu, mboten kula mboten niat napa-napa. Kurawa kok sajake wis entek, ngasole. Senca kita ajari Estu napa? Tontonen hatiku kok gak enak. Kekitoknya sepatnya Sengkuni memajuki mengarep gawe srono mbam-mbam bales karo aku. Oke, nah masalah nera toto kleyang-kleyang sesekon dhuwur arni bani aku bacok cengele ramutar jodhengkan kucake. Eyang Patih. Iya. Aku tak takon karo sampeyan njon nggih. Nggih. Citraksi mau perang musuh sapa? Mangsa kula. Terus Citraksi omong piye? Nyuwun dipun nuncalaken saking inggil dipun peneraken mastakanipun Eyang Patih. Ngandel ora. Menungsa dapure kaya panci ngene kok. Anggepe wong tuwa iki ora ngerti nek diapusi. Ngger, wonten dawuh ya.
kula nyuwun tulung. Menuwun menapa apa? Kula mangung gawa munggah sing dhuwur. Mang penerke mestakane Citraksi. Kula tak bales kula wong tuwa dijeloki wong loro. Durmagati karo Citraksi. Kula tak males. Badhe males nggih, nggih ngestaken dawuh. Sing luweh dhuwur men luweh tanja. Nggih, ngestaken dawuh. Jeneng di luar atmosfer iki po ngene iki po ya. Kok malah ora tiba kok. Malah gerak aku iso alon banget ngene iki. Lho. Eh, keduren iki. Le arep medun malah ngrekoso lah malah kaya ora ana daya kekuatan grasi tapi ujaring wong pinter-pinter neng pamulangan kaya ora ana grasi tapi bumi ger ket kinggilen ger kinggilen. Wedus, wedus. Cit, nang. Rene, sedika. Iya. Kowe kok ngerti to? Lho, kula niku wong limpat seperempat jagat mustamat. Dadi kula ngerti paman Arya Sengkuni melayu ajeng mungsuh. Kala-kala Garukaca niku ora bakal kelakon wong sesampeyan niku ora tau wani perang selawase urip. Kok arep perang karo Garukaca? Mati. Mesti memang arep bales kula. Kula tanggap nggo nyile bendho sing nggo dodol degan. Sesampeyan kok kaya suwe le medhun. Aku iki njaluk dunggahke sing dhuwur iki malah di luar atmosfer. Di luar atmosfer. Sasampeyan iku wis kleru-kleru. Wong tua ora tahu pengalaman nek omong niku mbok dipikir. Sasampeyan biyen wingi ngelokke mobil bane gede kok layar lebar. Nono napa mboten kepirangan para sata Kurawa. Nek ora dong niku mang takon ora sok pinter goblok ora jamak-jamak. Lah mobil kaya ngono kae jenenge bane layar lebar. Karang ketok iki kaya wis bener e. Ndedekno kaya ngono ngau kacamata nganggo jam. Gleleng ora jamak-jamak. Rambute nganggo digarit barang anggape. Nggo dalan tumol. Ayo wong iki ya perlu aksi kaya. Ya mbok menawa iso. Ya ta. Awang kita ya nyoba-nyoba. Ora pengalaman. Senengane werna-werna ora. Mriko mlebu lho. Ya, lho kok sing ngakon malah kowe. Kowe iki sing takon mlebu kono. Lha aku lho jengkel karo sampean. Gugu karepe dhewe ra. Kakang Penemban Durna pripun? Lho le kentos malu gembol manyar-manyar duk ning Dungkul Wana Dadyala salah dadi mono. Sing iso dijagake para sata Kurawa gedhabiah tanpa guna. Kokean jiwa ning ora ngrebda. Ora ana gunane babar blas. Mang semikir de mate. Setyaki Antasena Gatotkaca Antarja kuat nadai Kyai Cundamane. Mekuru.
ngada loro majaring ratri linenggak janggani ro kapisanan ongok haneng prang broto yuto ongok nuwun sewu ger mboten ateges kula menika badhe mameraken dhateng kadigdayan kula mboten ateges kula menika badhe ngongasaken dhateng kaprawanipun Begawan Durna ning Begawan Kumbayana nek pun kepepet kahanane kaya ngeten iki rupak wani jembar wani alus kula iki wantun kasar kula iki mboten badhe ajrih kula aturi nyawang dhateng Bopeng Sukalima kula sampun mliga pusaka Kyai Cunda Manik menika diwontenaken Gunung Jugruk tamake segara iso asat neming wong-wong anak Pandhawa sarta Pandhawane klebet panjenenganipun anak Prabu Darawati nek mboten ngaku wonten pundi wujudipun Medhi Malela kula mentala kalian panjenengan ora Bu Lelanono setyaki ku sik sabar malang-malang kaya ngapa digdaya kaya dikaya ngapa yen si adikena pusakane Begawan Durna iki bakale sirna mergo layu kula mboten ajri pecah percaya nanging ngemano marang kahananmu iki perkaraku wis tak tandingane aja kuwatir. Oh Prabu, mangke. Wis to, kowe aja ngias karo aku. Kowe aja ngilani karo Nata Ndarawati. Bapa Penemban. Wonten dawuh. Menawi sampun paring pangandikan kados mekaten menika tegesipun Bapa Penemban sampun boten saged dipun ndhakaken ngampurkanipun. Inggih, boten dados menapa. Nek pancen Begawan Durna wis murka, nuwun sewu Nata Ndarawati ya iso murka. Mongko kula nek wis gelem murka, mung kare nyenggol beda ring Kiai Kesawa, kula iso wujud buta ing dhuwure pitung gunung. Sampeyan kula remet mesti tekaning pati. Menapa panjenengan ngersakaken adu kekuatan dayaning pusaka? Monggo kula ladosi. Panjenengan tentu tepang kaliyan Cakra Baskara pamunaing satru murka. Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kadadeyanipun Kiai Cakra Baskara. Menapa dipun cobi? Jenengan kenging pusaka Kyai Nenggala Pejah ingkang ngendika sinten? Lho, kula. Nata Ndarawati ora iso mati. Lho, sebab baterene serep. Mboten perkawis menika, namung kula menika mundi inggih menika Sekar Wijaya Kesuma, panguripane wong sak donya ingkang durung winanci. Dipun tamanana Cunda Manik sedina ping 7 kula menika mboten badhe pejah. Wong kula mundi Sekar Wijaya Kesuma. Ning nek senjata cakra tumama dadaning Kumbayana nek sampeyan isih iso nyawang glaring jagat kula tak ndelok kaya apa wonge. Terus pundi? Kok pusaka lajeng dipun sarungaken? Oh nggih, kula nglenggana kok nggih. Panjenengan najan kula tamani Kyai Cunda Manik panjenengan boten saged percedha wong nyatane panjenengan ngliga. Utawi mundi Sekar Wijaya Kesuma. Ning nek kula kenging Kyai Cakra Baskara kula pejah. Oh, tentu panjenengan boten gesangaken kalian kula. Lah, wong mungsuh kok durup kene niku cara pundi? Mungsuh mati ya mati, wong sing dijongko wong perang ki antaraning menang apa mati. Namung menika. Lah nek panjenengan pejah, lajeng kula gesangaken malih lha perang ora rampung-rampung anggere mati urip meneh durup ki meneh mati durup ki meneh. Nggih, pancen menika mboten badhe rampung-rampung. Nah, pejah nggih sampun pejah. Sare ngaten kemawon aja. Menawi pejah nenggo gesang, wah menika mboten rampung-rampung. Menika mboten sae kedadosanipun. Inggih. Nah, itulah mekaten lajeng saenipun Bapa Penemban. Ingkang disagedipun sebat naminipun menika mboten badhe mboten wonten dunungipun. Kemanten Bapa Penemban Durna menika saged mbudidaya. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika kinanteran akal lan budi menika kinarya mbudidaya. Samun ngantos gumantung dhateng pambiyantunipun tiyang sanes mangke mindhak mboten prayogi. Menapa-menapa ing sagedipun sebat menika tertentu wonten dunungipun wonten ing jagat pitados kaliyan kula. Dados menawi paduka Bapa Penemban Durna menika ngupaya Wedhi Malela sampun saged disebut naminipun Wedhi Malela. Tartemtu wonten pun wonten dunungipun tegesipun tartemtu gumelar wonten ing jagat. Namung gumantung Bapa Penemban Durna menika kersa ngupaya lan budidaya menapa mboten.
menawi mboten nggih slamenipun mboten badhe pinanggih. Ning nek budidaya Gusti paring pepadang tumraping wong kang budidaya akeh sing saged pinanggih Bapak Penembantuna. Oh nggih, nyuwun pamit, Ger, nyuwun pamit. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwikramaniro kang kumitiran ing asta gembrang-gembrang yen ngandika Werkudara nggih kaya kesaguhaning Syadi duk nalika ning Parapatan Agung. Yo, aku ora bakal selak. Tumuju ning alas Tik Brasara, ana ing guwa Sela Mangling, aku tak ketemu karo dulurku tuwa Kakang Setu Bondo. Gonku bakal nyuwun wujuding kayu, jati wungu, pelet deket senggul. Yo, Werkudara. Koko Prabu. Kula ingkang badhe sowan dhateng Kayiwangen. Nyuwun ngampil gandhik. Mas miwah gilingan kencana Arjuna sing ati-ati Antarja wonten timbalan kowe mapan ana ing Kedung Tuntung ing kono ana Nalendra ingkang nguasani Wedhi Malela lho nyuwuna ngambil sarta yen perlu nyuwuna saperangan Wedhi Malela kinaruh syarat srana wewangunan ing para Pandhawa ngene bakal bangun bangsal Prabayeksa lho ngestaken dawuh Werkudara Janaka Antarja gandheng kabeh padha terwaca nggone nampa lan dawuh pangendikaning Rata Indrawati. Padha budhal Dimas njaluk pangestu. Sing ati-ati nyuwun pangestu. Iya ya Janaka sing ati-ati. Wo nyuwun pangestu. Werkudara Janaka Antarja Surti sing ati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna ya Dimas. Yo Gusti Allah. Thank you.
nyatane kunceng seret winangun. Ambrekanggem
Awito dedenceng dencengan oh. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngora. Lah. Najan wis mataun-taun nggonku ora sumurup karo kadhangku. Iki ora panglik. Kaya Werkudara ingkang prapta ana ing Gua Selo Manglik. Yayi, kadhangipun Kakang padha rarjo sak praptamu. Tansah pinanginganing kawidadan. Niring sami kula nggonku sowan ana ngersaning Kakang Setu Bondo. Aku ngaturake sembahku kunjuk ngersaning Kakang Setu Bondo. Ya, wis tak tampa, ora liwat. Pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat paripe dayanana ing kasantosan. Werkudara. Janur gunung kadingaren apa to sababe? Dene sira yayi tanpa cecala luwih dhisik sowan ana ing Gua Selo Manglik. Ana ngarsanipun Kakang. Ya kuwi Gajah Setu Bondo. Mongko arang-arang si Adi ngaruhake lawan pun Kakang, luwih-luwih tilik lan kahananing pun Kakang. Nadyan pun Kakang lan si Adi iki padha-padha siswaning Sang Hyang Bathara Bayu. Nanging si Adi ora nate rawuh ana ing Gua Selo Manglik. Lah kok sak gedhakan iki si Adi rawuh ana ing Gua Selo Manglik? Werkudara, apa to kang dadi darunane? Setu Bondo Kakangku. Wale-wale opo? Ndak rewangi aku munggah ana ing gunung Candramuka kene sarta nasak telenging wana tek brasara kang wigati mung kepengin pinanggya kelawan kadhangku tunggal bayu ya kuwi Kakang Setu Bondo. Ora nole mung kejaba nggonku sowan nyuwun kawelasan marang kakangku ya kuwi Kakang Setu Bondo. Yayi, si Adi wis mukti ngawi bawa Nyokrawati ning Mergara Ngamarta. Lah kok si Adi matur lawan pun Kakang nyuwun kawelasan babakan opo? Nadyan aku wis mukti ning perut sing Ngamarta nanging minung minangka dadi nayaka lan dadi kadhang natanata nalindring Ngamarta ya kuwi Kakang Puntadewa. Mula nalika semana Kakang Puntadewa dawuh kelawan aku yen to entuk dawuhe ya kuwi Jim Yudhistira ingkang maringi negara Kendraprastha lawan para Pandhawa supaya para Pandhawa mbangun bangsa Prabayaksa ing mapan ana ing jroning kedhaton negara ing Amarta. Gandheng sing dawuh kuwi sing duwe negara ya kuwi Jim Yudhistira. Nadyan wujud Jim nanging banget para Pandhawa nggone ngaosi marang Sang Nata Prabu Yudhistira. Mula sak dawuh perintahing Sang Prabu Yudhistira Pandhawa semedya bakal ngleksanani ya kuwi mbangun Prabayaksa. Sambung ora pete apa kelawan pawangunan ing bakal dibangun dening para Pandhawa wujuding bangsal Prabayaksa ing kemapan ana ing telenging negara Ngamarta kelawan pun Kakang. Ana kepiye? Mergo syarat seranane aku kudu nembung karo Kakang Setu Bondo. Nembung kelawan aku apa sing bakal mbok suwun? Ora lek kejaba mung kayu jati wungu pelet deket sembur ingkang wiwit dina iki isih mbok tunggu mapan ana ing Gua Selo Manglik. Entuk ora entuk dina iki bakal dak suwun yen Kakang Setu Bondo maringake tegese kowe tresna karo adhimu tunggal bayu ya kuwi Werkudara. Nang yen Kakang Setu Bondo ora maringake, wah ora sah ngaku sedulur karo aku. Yen perlu dina iki aku ngrudha paripeksa sepiro kekuatane Kakang Setu Bondo bakal ditandingi karo adhimu Werkudara. Ing jumangkah anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Atal. Wah. Lah kok kumandel ucaping sia dikalawan pun Kakang.
upama taku ngukui marang kayu jati wungu ingin dak tunggu ning Gol Selo Manglik. Mestine iki mengko bakal dumadi dardah antaraning Kadang Bayu ya kuwi pun Kakang lawan Si Adi. Yen to nganti bakal dumadi dardah kaya ngapa dukane Wang Pikulun Bathara Bayu tan wurung bakal honyang Madyapada. Merpeki kelawan pun Kakang apa dene sira yayi? Mbuh sapa ingkang diluputake? Supaya aja nganti regejegan antaraning pun Kakang lawan Si Adi pun Kakang ngelilani. Wah, kowe ngelilani. Yo, lahir batin. Lahir batin pun Kakang ikhlasake kayu jati wungu. Mbok bedol, mbok boyong marang negara Ngamarta. Nanging pun Kakang ora bakal melu-melu nggone bedol kayu jati wungu. Lakonono dhewe. Yen ana bobol broting lakon sangganan dhewe. Maturake panuwun tanpa pepindhan. Babar wisan aku nyuwun pangestu lan amit sewu. Aku tak mapan ana ing sakmburining guwa Selo Manglik. Papan kayu jati wungu nggone mbok tunggu pirang-pirang taun. Bakal tak jebol, bakal tak boyong marang negara Ngamarta. Werkudara, ana piye? Surti ting hati-hati duga-duga digawa aja kaya bocah cilik yayi. Tak dongake mu gelem ing karya. Yo, setu bondo Kakang. Sinami mujudake desa sing ayem tentrem tero. Iya. Ning ora kendhat kaya kuwi, desa ya aja terus ming mandeg tekan semono. Digawe supaya desa kuwi tetep modern. Waduh. Supaya modern ora kalah karo kutha. Mula ayo padha ngrungokke tembang ya kuwi modernisasi desa. Kaya gara-gara jaman biyen. Heeh. Awak dhewe metu ngene iki nek ora canggo caping mesti kepanasan. Ayo padha muni kembang rawe. Ora gatuk. Mula awak kudu waras, awak kudu sehat, kudu tetep ngombe jamu herbal. Nah, kuwi sasmita jamu Jawa. Heeh. Yen iki nek gara-gara nganggo sasmita ngono kuwi ora usah nganggo tembung, sindene kuwi wis tanggap. Iya. Mergo saiki iki apa jenenge iki jeneng jejeran barang kuwi ora kok terus dipaket nek mbiyen ki ora. Heeh. Kacarita ingkang mangke Malindra Yaksa katon saking Mandrawa kaya ngembong bocaning pinanganten. Dulu tok kedah. Tok apa kuwi? Gambir sawit. Majemuk ngembong bojaning pinanganten. Mm-hmm. Mula ayo padha mujudake desa sing modern dados.
apik ya ning wah gending kuno iki jane duneke oke banget to. Kaya pengijoan ku ya apik. Heeh. Suwe banget ra tau neke to kuwi. Ha iya. Tak tutuk ora muni. Anjajal ndas mung ditutuk. Mun tembang kok muni ditutuk ora muni anggere diunekke ra ya duneke. Ha iya. Ning yo kejaba saka kuwi reng piye? Eling karo kewajiban. Ayo wajibe pancen ngono, Bapak. Ning ngarsane Ndara Janu kok teng genik piyai loro ae jane arep duwe gawe apa? Aja diwalih slendro yo tak men pelok terus e. Heeh. Are tok nggo. Weh, ayo suwe ora ngunekke apa? Ayak-ayak kayun. Wo. Kayun wis alon. Kayun ora ayak-ayak kok sak. Tonyo mencrat ora. Senengane. Ya. Tok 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 gentung ning nong ning nong ning ning nong ning anane ranana kok dadi kemodo rangsang. Oh ya terus manut kanca-kanca mangga ya. Tetan adam om om enten apa Gus? Rawuh enten karang kadempel kok semu suntrut guwayanipun. Nggih Ndara, kepareng ingkang abdipun garing cemadong dawuh. Nggih Gus. Kepareng abdipun Petruk cemadong dawuh. Kepareng ingkang abdipun Bagong cemadong dawuh Ndara, Gagang Semar. Nek kula wonten dawuh. Ngerti lamun dina samengko Arjuna diutus dening Kanjeng Kakawa Prabu Ndarawati. Ing nalika semana rawuh ning Praja Ngamarta mituhu dawuh timbalaning Kakawa Prabu Darma Kusuma. Yen to Kakawa Prabu Puntadewa nyumpena nampa dawuh pangendikaning Sang Prabu Jim Yudhistira para Pandhawa kinen yasa ya kuwi wujuding bangsal Prabayaksa
utawa mbangun wujuding bangsal Prabayaksa ing kemapan nundung telenging negara Ngamarta. Nanging mruhanira kakang, kabeh mau ora bakal lakon lamun tawa panggil reruba ing wis dikendhikake dening Sang Nata Prabu Jim Yudhistira ora kaleksanan. Napa sing dikendhikake sinuwun Prabu Jim Yudhistira duk nalika semanten? Ya kuwi Pandhawa kudu bisa mujudake Gandhik Malila watu cai lan gilingan emas. Mongko mapane ana ing kayewangan. Yen to Arjuna ora nganti kelawan Kakang Semar, tangeh Wang Pikulun Jatimurti maringake ngampil Gandhik Kencana Malila sarta gilingan emas Kakang Badranaya. Semare koden prayatna samuriris eko balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti inga lame neng kayangan nih kok sampean iku dadak repot tapi kula dherekaken Gus. Mengke nek Bathara Guru plintak-plintut mboten ajeng maringaken napa sing mangsuwun ngampil mang pasrahke kalih kula. Mengke kula ajari manika. Semare koten prayatna smuriris. Oh,
Anusmubang Wangaruna Kadinetraning uga rapuh sabdaning Kukila ring kanikara saketar kene donga engkong ler wowo sing pene panca Pepetoking ayam wana mrak mangwuhing pagakan om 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 Mastunama sidam sekaring bawana langgeng wayahulun Arjuna padha kandharja saprapta kita nggih dan sami nalinganing kawi dadan niring sambi kula pukulun kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung iya Janaka luntampa dalak permadi padha kandharja saprapta kita nggih inggih pukulun Narada kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung iya luntampa mangestu luntampa nono ya kula panengah kula mendhinggo jimat paripih dayana ing kasantosan Kakang Semar, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Ismaya. Iya tak tampa, Guru. Ngestune wong tuwa tampanana. Kula pundhinggo jimat. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula katur. Rada tak tampa pangestuku tampanana. Ha inggih kula pundhinggo jimat. Arjuna, ana parigawe apa dene jeneng kita ngabyantara ning ngarsa ulun? Para degage matur ingkang terwaca. Kulun semban kulo wale-wale menopangin kulo ngabian turun ngerso matu kue wangadi pukulun sayakti mituhu dateng dawuh pengentinganipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang sampun sinampilan kewajiban dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa anggenipun sampun nampi dawuh saking inggih menika Jim Yudhistira Pandhawa kedah amangun bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta. Nanging sedaya menika kala wau mboten badhe saged kelampah menawi paduka pukulun mboten kepareng amaringi ngampil ingkang winastan Gandhik Malila, Watu Canilan Gilingan Mas. Pukulun suwan kula wonten suka lelaning penggalih paduka Iwang Adi pukulun maring ana ngampil Gandhik Kencana Watu Cani miwah Gilingan Mas. Kepareng badhe kula boyong wonten negari Ngamarta ingkang sak mangke badhe dados sarana wewangunan bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta pukulun miyat langening kalanggiwan aklar pandhaan muncar tinon lir kekonang surmsara tetan padhang kasor lan pajaring purnama ing kekono dasaring mangsa katiga ing Arjuna sira ngerti lamun Gandhik Kencana Watu Cani sarta Gilingan Mas kuwi tontonaning kasuwargan ora saben titah bisa mboyong lawan tontonaning kasuwargan mula apa kang dadi gegayuhaning Puntadewa Gone mituhu lawan sabdaning Jim Yudhistira kinen bangun bangsal Prabayeksa yen to kudu nganggo wujuding tontonan kaswargan ingkang kudu mudhunana ing jagat tanwuruma bakal gawe hujating para kawula ana ing Janaluka mula Arjuna yen to kadang kita Puntadewa kepengin tumuruning Gandhik Kancana Watu Cani lan Gilingan Mas sing gedhe pangapura kita yen to ulun ora keparang maringake apa ingkang sira aturake kelawan jeneng para kuluk Arjuna maringa den
Prayetno Semuriris. Semuriris eko balik titiyoni gondoyoni. Ing Kakang Semar, nek pancen daraku Janaka kuwi dianggep titah lumrah. Sing ora diwenangake mboyong tontonan kasuwargan. Saiki ngene. Ora sakakean gunem sing tanpa guna. Aku dadi abdining sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mula sing njaluk utawa sing nyilih aku. Nek sing nyilih Semar kira-kira mbok wenehake apa ora? Nek ora mbok wenehake lah apa lakon kowe wani nandangi kridaning kakangmu Ismaya. Janaka ya ora kurang akal. Sowan kayangan lah kok nganti lawan Kakang Badranaya, Kakang Trada. Sampun dipun paringaken kemawon. Mangke mindhak damel gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Semar ingkang ngambil, iya aku sing ngilih bakal tak aturake marang sinuwun Puntadewa. Nanging Kakang Semar tanggel jawab mlayu wonten risaking gandhik watu kencana. Miwah gilingan emas, nek ana cuwile sithik wae, nyawaku ijole. Naingaten tontonan kasuwargane sampun dikaturaken, dikandhikaken badhe tumurun wonten ing ngamarta rak ngono, dadak kangelan. Kan sing langit kelap-kelap atun lirikin sanging risang mawe gandrung kan sanging carito gris kang munggel kawi Sang Arjuna miwah kira Semar Badranaya wis kasembadan nyuwun ngambil gandhik kencana watu cani miwah gilingan mas saking kasuwargan kayangan Suralaya kocap ing kemapan wonten ing Kedhung Tuntung. Sesumbar lindo bumi kunjing kumaludok guntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kangan jok sangking wiati sigrang lebur bumi ada kaget atiku hingga tasyono jalmo wantah teko iso manjing ngono yang telengking Gedhung iki sopo. Nyuwun pangapunten. Menawi paduka ndangu kaliyan kula, kula menika Raden Antarja, putra ing Jodipati. Kula mboten aneh menawi kula saged mapan wonten ing Kedhung Tuntung. Menawi dipun warengaken menapa para saestu paduka menika ingkang tenggo wonten ing Kedhung Tuntung menika ingkang namipun Bajul Petak Kiai Sayung Sari. Dasar kepara nyata. Aku Sayung Sari ingkang jaga Kedhung Tuntung. Duh, Sang Sayung Sari. Sowan kula ngersa paduka menika mboten sami kejawi namung dipun utus pundhen kula. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kinen nyuwun ngampil wedi malela ing mapan wonten dasaring Kedhung Tuntung. Samangke mboten kitang sekedhik kemareng kula badhe amboyong wedi malela menika kinarya sarana wangunanipun bangsal Prabayaksa. Ing kembaripun bangun dening pundhen kula para Pandhawa menika menggah aturipun ing abdipun Antarja Sang Sayung Sari. Walah ta. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu kula. Ora ana jamak lumrah ing titah wani nyuwun ngambil wedi malela kang mapan ing dasaring Kedhung Tuntung. Lah kok iki ana menungsa sing wani bakal nyuwun ngambil. Raden Antarja. Tak paringake
aja mung kowe njupuk setitik wujuding wedi malilo kang mapan nang gedung tuntung. Boyongan kabeh wedi malilo ing ngarepan dasaring gedung tuntung waton kowe iso ngasorake Sayung Sari. Sang Naga Bagindo eling-eling nalika semanten wayahing Sang Naga Raja ya Sang Antabhoga dupiti Wikrama ical wujuding Sang Antarja ana wujud naga ngamuk punggung sura tamtuh. Bareng Tihi Kromo wujud naga gedene sak bongkot ing ngedal. Ayo Sayung Sari, kowe apa aku sing tekaning pati? Ha, lakon mati sembur mlonyo awakmu. Waduh. Wah. Sang Kanjeng Langit kelap-lapaton lir kin saking risang mawe gandrum. Ayo sambato. Waduh Raden, kula nyuwun gesang kula sampun tobat. Sayung Sari, yen pancen kowe wis tobat karo Antarja tak wene urip nanging wedi malela tak boyong marang negara Ngamarta. Monggo monggo kula aturaken tangan kula kekalih. Tan Tulusa maring Sang Resi Jahnawi Suta Werkudara. Iye. Arjuna nonton maring Dawa Tarja wonten timbal. Piye mungguh kabare nggone sira yayi sakarone apa dene anakku Jangkar Bumi tak utus ngupaya srana syarat supaya Yayi Darmaji kalakasanan nggone bakal mbangun Prabayeksa. Wah. Kayu jati wungu pelet deket sembur wis tak jebul saka Guwa Selo Manglik.
gandhik kencana watu cani gilingan mas sampun kula beto saking kayuwangan. Wedi malira sampun kula beto saking kedung tuntung Kanjeng Prabu Werkudara. Nggih. Aja nganti ana ing padha nyambi kala. Yo. Kurawa sajake kok dampyak-dampyak arep nyuwun wedi malira. Singkirna dhisik mengkur dipenggalih ana ing jero kedhaton negara Ngamarta. Yo, ngestoke dawuh. Pancen Kresna iki tukang ngapusi. Karene ora ngerti wedi Malela pamane menyang ngendi kok saiki wis padha entuk wedi Malela. Oh, aku piye Werkudara supaya iso nyirep pageblok sing numpaman negara Ngastina. Wah, wedi kali progo isih akeh golek kono. Jagat tumungo-mungo paning sak pucaking bukir marbak bangsu mirat kena soroting surya megolan gunung gunung sedaya syarat sampun kasembadan inggih yayi kantun sak mangke kula nenggo dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lho paduka yayi nenggo menapa malih sedaya syarat sampun kalaksanan kayu jati wungu pelet deket sembur gandhik watu kencana cani malila gilingan mas wedi malila sedaya sampun cumepak samangke kanun katuwatuk yayi Prabu. Mugi-mugi nir ing sambikala wiwit purwa madulan wusananipun anggenipun Pandhawa mbangun Prabayeksa sak mangke mboten manggalangan setunggal menapa ngantos paripurna mugi-mugi sedaya pangandha pangandika paduka dipun mireng dening Sangya para Jawata yayi. Bye.
ora coba nek kepepet wis ora wis akhire masuk anget bising niku wis matur nuwun jenenge pon sembah nuwun Bapak Rektor dan Bapak Insinyur Joko Raharjo sembah nuwun para penyanyi kula Insinyur Joko Raharjo sing Pak Joko Raharjo sing ngendi Pak Joko Raharjo sing ngendi nek ngerti suara ini gak antek ra pirsa rektor ya Lah Pak Joko Raharjo kok ra pirsa Lho ngendi lho Pak Joko Raharjo sing nika Pak Joko Raharjo sing di siji kok lha iki Pak Joko Raharjo Pak Joko Raharjo sing nang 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 Bapak Rektor, Bapak Joko. Rektor panjenengan kalau mau dalu ngimpi nopo kok dijejeri widodari kekalih kados pekatan menika. Mimpi keceblokan bulan loro. Lho piyayi ra tau ngapusi yo ngene iki. Lah piye to? Mimpi keceblokan bulan loro. Ketemune widodari ngijo wantah gadis kabeh. Durung tau kesinggol piyayi kakung. Ning ra iso digunakke, Mbak. Monggo sugeng dalu Pak Joko. Sugeng dalu. Mbak Apri. Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Mimi. Nggih, dalem Didik Mimi. Didik. Nggih, tasih kalih likur Pak. Oh. Oh, kalih likur. Punjuli. Nggih, Bapak. Meranguli kawontenan kados mekaten menika raos sing manah panjenengan kados pundi Bapak? Anu, kraos mongkok bangga. Mengetahui melihat begitu banyaknya yang hadir di sini mengikuti atau melihat acara pagelaran wayang ingkang dipun napa laksanakaken dening Pak Ki Dalang Seno Nugroho saking Jogja. Nggih. Nggih. Nggih mugi-mugi binjing-binjing saged manggung malih wonten ngriki. Amin. Pak. Nggih. Nggih. Langkung krayogi supados mboten kesupen setahun ping 3 ngoten, Pak. Nggih. Oh nganyang wae kene, Pak. Nggih, menika anu tergantung kalian Pak DRS Sigit Winarto STMT. Nggih. Soale menika ingkang anu menapa nglempakaken yatra. Oh, malah nyambung dadak ngoten kuwi ditepun turah-turah mriki-niki. Lek rezekine akeh ya saged kalaksanan setunggal taun kaping 3. Nggih. Mugi-mugi kemawon angsal pandonga panjenengan sedaya saged ta unusas kadiri rezekine tambah kathah. Amin. Mahasiswane nggih tambah kathah. Tambah kathah. Sekolahane saya berkembang maju. Nggih. Saya terkenal. Amin. Amin. Ngendikanipun nembe bangun malih nggih, Pak. Anu peletakan batu pertama mbok menawi mboten klendu kula wau. Nggih, alhamdulillah rikala tanggal 3 dinten Senin kepengker menika dipun wontenaken acara peletakan batu pertama dalam rangka membangun gedung C Universitas Kadiri. Engkang manggen wonten sisih wingking kampus menika. Oh nggih. Menawi pareng kula pesen setunggal kamar, Pak. Oh nggih. Ning lawange nggih. Saged kemawon. Lawange nggih wesi mawon nggih ngrangkeng banci loro niku, Pak.
jenengane kok kampus kok lawange seko wesi lho pian mriko kok ya. Nggih ngrangkeng sampean. Iya. Matur sembah nuwun. Nuwun Pak Joko. Menawi padatan pinanggih kalian mahasiswa kalian dosen menika masyarakat umum khalayak banyak saged pepanggihan kalian panjenengan. Jembarke srawung ngoten nggih, Pak. Nggih, alhamdulillah saged kemawon mengaten. Sembah nuwun lho, Pak. Nggih, sami-sami. Ngopo? Mbok dipoto, Mas? Gak foto karo Pak Rektor jenengan. Dipoto ning raimu tutupono. Biasane wong nyedhak aku nduk gila iki atase Pak Rektor gelem sisian karo aku mbok dipoto. Dadi dokumentasi. Nganggo HP-mu, Mas? Ngedhok nggowo ora to? Nggih, saged kemawon. Wong kula mboten anu kok. Mboten wonten anu. Mboten-mboten napa-nipun, Pak. Anune. Kadang raosipun panjenengan jejer kula kalih Mbak Mimin niku kados pundi ngoten lho, Pak. Rasane nggih sok-sok adem, sok-sok anget ngoten. Kok malah mondo-mondo. Cih, Mbak pilih rena ing penggale bawa utawi Dono Swanten ngoten, Pak. Ngoten nggih. Pamer bojo. Oh, pamer bojo. Menika klasik mboten mawi musik. Ah, nggih menika Pak dilakanipun kula menika mboten nate mbeta alat musik, Pak. Iya. Dados menika klasikan. Ingkang bahkan gayeng regengaten nggih, Bapak. Anjir. Menapa? Sampean mau Mbak Apri sing nyekal. Ben mengko Pak Rektor melu jogetan. Yo. Ben seneng penggali. Monggo. Iki ana sing nyuwun kagem Pak Rektor. Lungiting asmara. Oh, lungiting asmara. Yo. Mereka wonten pamundhutanipun menapa? Gubuk asmara, padha asmarane kagem Pak Rektor dan staf Ibu Dekan dan staf. Yo. Dirgahayu Lustrum ke-8 40 tahun Universitas Kadiri. Oh iya. Saking Pak Talkah malahan ketua panitia pergelaran. Yo. Diaturke sik, Mbak. Apri monggo. Nggih. Yo. Ngaturaken gubuk asmara rumiyin nggih, Pak nggih. Panjenengan tetep mriki mawon mboten napa-napa, Pak. Nggih, mboten napa-napa. Kersanipun saking katebian niku nek dicondro kados pancuran kapit sendang ngoten lho, Pak. Alhamdulillah. Telu ki pralon kan. Ganteng dhewe. Pralon kok dadak. Ganteng dhewe berarti. Kok ganteng ya, Mbak? Nggih. Monggo. Nyingkar. Nyingkur. Mriku ingkang bawa kula penyanyi ingkang adegan ngoten lho, Pak. Nggih. Singkar nyingkur ku singkar singkuran ngeten iki lho, Pak. Lho. Nggih. Dados kersanipun ingkang mboten paham basa Jawi nggih saged mangertos. Lho. Wiwitane nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur terus isinan ngono ya. Biasane dangdut. Kalau kene kula ya gumun. Sampeyan niku rektor kok manut karo banci to, Pak? Mboten manut kersanipun op, bahasane artine ngaten mriku kersanipun cethok. Nek asline Pak Rektor ki ya wedi kok lek. Mengkene pun kulinten sekeca, Pak. Apa mengkene ngantos ngantos lho. Ngantos-ngantos niki wonten anu. Pengawas. Ibu, ibu lenggah? Nggih, wonten. Nyuwun ngantos sekedhap, yen iki kalih menika anti meteng, Bu, sate mawon. Nggih lah. Dijamin aman, Bu, niki. Bintang tamu ngeten niki rak multifungsi, dados ibu mboten bakal duka. Kula wau nggih rada manek-manek ne sajane. Mboten napa-napa. Ibu pirsa nek Mimin niku asline jenenge Sukimen. Terus nek Apri niku asline jenenge Panut. Niku pun. Yo lah. Nyun ngampe rasanipun kersanipun wonten chemistry, Pak. Nggih. Dalem maneh. Lho ngeten lho, Pak, rak wonten chemistry niku. Yen ke muda. Rada dedek ya. Lho, karo kakung iki gelem salamane gogroke dosa. Nek sing semokrem ora sing tuku to. Sing semokrem. Mokrem kok iki lanang-lanang. Duwe dian kowe iki. Lelam Muhammad Karim kangkawuri tresna tulus
senatnyanengku bekas marah. Ya, Mangga. Nenone. Mangga Mbak Apri. Bekso alus ya Pak. Rektor ya saged gubuk asmara ya. Nggih, lamat-lamat, Pak. Nggih, mboten lengkap mboten kados Mbak. Sinten? Mbak sinten? Mbak Panut.
anu Mbak Apri. Mbak Mimin. Nggih, Mbak Mimin ingkang ayu menika ingkang Mbak Apri ingkang Mbak Apri. Nggih. Cilik mboten patek ayu, tuwa ning ayu nek niki. Halah. Mboten patos apal. Mboten dados menapa. Tapi saiki-saiki nggih saged. Nggih. Mila taun ngajeng digawe kersanipun apal nggih, Pak. Taun ngajeng ya janji lho. Nggih. Cicil ayam li golek utangan manci lunas. Ya, maka. Hati datang nuntun saya berhati. Aku kawin hati karena kula tak enggal mandap kemawon. Nggih. Sajane suwi-suwi ning kene kula kok malah mboten kuat mangke. Mboten kuat. Mboten kuat ngepruki ngono. Iya, ya ra monggo-monggo Pak Rektor matur sembah. Nggih. Matur suwun. Monggo dipun lanjut. Nggih. Sembah Pak Rektor. Bu, bapak kula wangsulke nggih, Bu. Sampun cekap njen. Kula trima sekedhap kemawon wong ngileh kok ya. Iya. Ora apa-apa karang ya mbok menawa Pak Rektor ya lagi iki jejer menungso salah kedaden iki ya lagi iki. Salah kedaden. Salah kedaden iki piye maksud e? Nggih, matur sembah nuwun. Ya wah. Pak Rektor kersa nyekar iki wis seneng banget. Lho iya, arang-arang lho nok. Bawa para bapak-bapak rektor sing gelem ngopeni karo budaya-budaya Jawa niki ya arang-arang. Ya, mula ya wajib awak dhewe berapresiasi tenan. Heeh, kudu ngono. Ya, manjen ngaturke panuwun. Heeh. Iki uga nawala nggih, kala wau saking Pak Talkah, ketua panitia pergelaran. Ya. Iki uga saka panjenengane. Wah, kok aneh-aneh nyuwun lagu Bengawan Solo sak asate. Ya. Agem Bapak Ibu yayasan sekalian, Bapak Ibu dosen sekalian, Bapak Ibu karyawan sekalian. Ya. Uga saka Pak Talkah. Heeh. Lan iki uga nyuwun ana Dadiati sing nyekar Mbak Tatin. Oh ya. Pagar Puri, paguyuban alumni Universitas Kediri. Oh ya, engko diaturake, Mak. Heeh. Nggih. Karo sejatine iki bintang tamu sing disuwun saka universitas ya ana siji meneh, no. Sopo? Saka sindenku Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh ya, iki kaya ngapa? Mangga Mbak Elisa, jumeneng, Mbak. Ya. Men gue pelengkap. Iya, ngati-ati lho, Sa. Aja terbawa sandangan kuwi lanang-lanang kuwi. Yo alon-alon kene ya. Padha-padha sedulur. Alah-alah, Sa. Sa. Kowe iki ngerti ora? Lek Sukimin ki yo ngepek lho kuwi iki kok rumah aku kok. Kok ngepek piye? Lati bati yo. Heh? Lati. Ki pede. Sampopo ding ki wis ra kesetrum nek iki mun. Iya. Mboten, Mbak, niki sowan mriki. Nggih, sugih dalu sedaya mawon. Ya. Remen sanget, sanget, saget. Sowan mriki wonten Kediri, Kadiri. Kadiri, Universitas Kadiri. Universitas Kadiri. Kula nek wonten universitas ngeten niki to. Kula niku kelingan ngono Mbah Kimen. Kelingan apa? Nek jaman kuliah. Kuliah, kan aku ya wis tau kuliah. Suka dukane cerita piye? Yo, nek dadi wong kuliah ki yo angel. Dadi nek arep iki kan ceritane Dem Dedias Natalis iki yo kabeh menginginkan supaya kampus iki saya maju. Saya ngrembaka maju, yo, sukses. Saya sukses, tapi nek misale kuwi yo kudu banyak poin yang harus dicapai itu yang harus lewat mahasiswa, ya harus lewat dosen dan semua sivitas akademik. Contohnya, ya kuwi nek dadi mahasiswa ya abot. Abot. Kudu poine akeh. Akeh, kudu berjuang. Kudu aku mbiyen ya jaman mahasiswa sing paling angel ki nek apa? Skripsi. Skripsi. Skripsi, skripsi ku paling. Faktor sing membuat susah skripsi ki apa? Apa pancen bocah-bocahe males-malesan mahasiswane? Oh, ya abot, Mbak. Biyen aku lemu mikir judul skripsi ki revisi ping 12 dak disusut kurus. Ngono. Oh, ngungkuli mikir utang ya wong skripsi. Iya, mikir ke skripsi sak judul wae iso kaya mikir ke utang. Ning nyatane ra ya kasembadan to. Iya. Rampung sukses lulus to. Iya, malah S2 to seliramu. Iya, bener kuwi memang tidak gampang. Dadi kudu berjuang. Lah, ki mono apa kuwi
Pak dosen ya kudu walaupun anak-anak iki ya nakal. Kata aku es tekan S2 nyontek ya tahu, Mbak. Oh. Kuwi kabeh wis dilakoni. Tapi ya kuwi kudu kuwi demi apa ya mensiasati aku mbiyen ya ngerti jeneng contekan-contekan ngono kuwi ya macam-macam. Wis tau nglakoni. Wis tau nglakoni ning kuwi sing elek aja dicupo to. Soale kuwi ya membuahkan hasil yang tidak baik. Tidak baik. Iki mau contoh Mbak Nina sing ngenai apa? Apa jenenge? Lukisan. Lukisan. Cuma luar biasa. Kuwi wong bener-bener orang yang berkompeten kuwi ya Mbak Nina kuwi, Mbak. Contoh kecilnya contoh saja contoh kecil seperti... soale apa? Dengan kekurangan keterbatasan yang dimiliki. Dia itu menggambar tidur loh, Mbak. Jadi tidur tapi dia menggambar digital. Nah, jadi itu membuat karya jadi gambar Pak Seno itu karena saking mengidolakan Pak Seno. Nah, itulah yang diinginkan kampus ini kan punya visi mahasiswa yang kompeten. Berkarakter. Unggul. Dan berdaya saing internasional. Kompeten, nah, unggul, berdaya saing internasional. Nek arep kaya ngono ya kabeh kudu bekerja sama ngono ya. Dadi bocah-bocah iki sing do ning akuntansi ya iso belajar akuntansi bener, administrasi yo belajar administrasi. Sing kebidanan yo kebidanan. Sing sosial yo belajar sosial sing bener yo acare seko ngemis-ngemis iki ora yo intine iki kabeh iki satu kesatuan. Yo aja menyesal nek wis dadi bidange kudu ditelateni seperti jadi dagelan yo ora gampang. Mbak Mimin yo kudu totalitas ben berkarakter piye carane. Pak Sena yo hoo ben dadi dalang berkarakter piye. Mempunyai ciri khas yang berkarakter. Itu harus kok kerja sama bareng. Wah, bocah iki nek didelok omongane ting plethot ra karu-karuan lho. Iya. Ning poin iki. Ning kok uteke encer. Iya. Atase nganggo nyutek bareng S2 mah. S2 to, Cai? S2 psikologi. S2 psikologi kok ming trimo nyinden. Dadi kowe iso nerawang silep psikologi nilik Sukimin iki piye ngono iso. Lah, psikologine Mimin piye? Engko Pak Seno bareng ya psikologine beliau ya sampaikan rasa kecewa pek kowe anak buah. Ojo, nek Pak Seno aku kowe wae lah. Mbak aku nek dilongi bayare piye nek? Kok sebelah ra dibayar. Nek Gimen iki yo, saka penerawanganku. Hidung mancung. Berarti punya pandangan yang ke depan yang panjang ya. Alhamdulillah ya. Punya masa depan yang lurus, visi masa depan yang lurus. Tujuan. Ada asa di sana. Ya, kulit keriput emang udah dari sononya. Faktor usia kuwi ngisut ki wis usia. Iki makeup karakter. Ya, tapi mi berarti memang apa adanya narimo ing pandum. Narimo ing pandum. Aku suntik putih ki wegah kok bangsane rai dijirit-jirit ki moh takut apa takut. Adanya saja. Nah, kuwi Sukime. Rahimku piye? Ya ora iso didelok. Nang di rahim. Nang di rahim kuwi. Iya. Okay. Matur suwun ki ana nawala Mbak Elisa. Iya. Ki saking Mas Bayu PWKS Kediri. Salam kagem sedanten penggemar wayangipun Pak Seno teng pundi mawon papan panggonanipun. Mugi Pak Seno lan semua kru warga laras tansah pinaringan lancar anggenipun lampahi jadwal pementasan. Amin. Oh iya. Nyuwun tembangipun sambung wanci dalu ditembangaken Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh iya. Sing mati iki sa. Mati piye? Mati kudu sing tenan. Oh iya. Ya. Semeleh. Ya. Ki bawa. Tambani ana duite engko ndak dikira tak pek ora. Lumayan. Ayo. Iso tuku seko. Tak seko. Biasane intip Mbak nek cah kos kuwi. Ya, alon-alon. Ya diaturake. Kowe nyanyi nduk kita rawat ya sik engko nek. Alah, padune. Ya. Senadyan to suarane ya apik. Iya. Atase mboten wong asli wong Jawa nggih suarane. Nggih niku blasteran. Oh. Jare kowe ya blasteran, Lek. Nah, aku ya blasteran. Ngendi? Nek Elisa bapakku Ambon. Ambon. Si mbokku kepok. Dang.
golongan gedang. Kowe blasteran ta, Pak? Ora, aku asli kok. Kono. Kowe asli menungsa ta, Pri? Ndar rumah sampe jin apa piye? Ora mlebet kok ke watu. Lani Mas Kang gemesake kok aku dirubuh dirubung laler ae to piye aku iki rados ya Pak. Lah kowe iki wong apa batang kek dirubung laler iki wong ora adus kok ora yakti pe kakongmu tan lilo mesti aku sing luwe kagumi ndelok ndone Mbak Nina iki. Nuwun sewu, piyai cacat kok nulis Jawa iso apik banget iki lho. Nggih. Iku pakai digital, Pak. Iya, tapi kan iki karyane dheke ya, nulis Jawa. Dheke iso ngerti basa Jawa, huruf Jawa iso ngerti. Asmene iki aku tak takon, sapa sing nulis Jawa? Ambok modar sing ana. Ora ana sing iso wis to, huruf no piye, huruf lo piye, huruf ho piye, buta kabeh wisan. Iya, ono ya. Luar biasa. Mbak Nina, padahal itu masih kecil, generasi muda tapi ngudi budaya Jawa. Luar biasa ya. Perjuangan untuk ketemu Pak Sino ya luar biasa. Iya. Salut kalau misalnya ini ada webnya loh Mbak Nina. Ternyata karyanya enggak cuma Pak Sino. Tadi aku udah mengunjungi webnya. Jadi karya-karyanya itu diupload semuanya, udah pakai digital. Kita bisa menikmati karya-karyanya Mbak Nina lewat. Kamu bisa menjadi penggemar dia tadi. Ya. Sesuk kon gambar mimin pas nganggo baju renang piye kowe? Ora indah blas. Terus kok apa? Kok ora indahnya piye to? Nek renang apa yang nganggo brukut nganggo jaket sesuai porsinya to kebayaan pas neng panggung. Terus. Renang nganggo rok mini. Nah. Kok nganggo rok mini? Cari nek wedok neng panggung. Kok nganggo kato wae. Renang kok nganggo rok mini iki terus apa kabar prabote yo. Mangga. Yen rino ba Sambungo ing wanci ratri karya usata kapan.
Sukron Suwondo ya pepunden saka Blitar. Blitar. Hebat. Ngaturaken panuwun iki mau pamundutan saka Mas Bayu. Oh iya. Wis diaturake ya. Kediri nggih menika. Nggih, PPKS Kediri. Iki uga ana anu no, ana pasumbang lagu. Oh, pasumbang tembang. Ya. Iki kula menika wonten pundi papan menawi wonten piantun ingkang kula nuwun sewu. Raganipun cacat tur iso budaya mesti tak tampil kena. Ya. Iki sapa sing arep kepareng? Neng Yojo aku duwe loro. Wo. Sing mesti nusul karo awake dhewe tur mesti cacat netra. Piyai loro mau jenenge Fajar karo Jafar. Lah, dek mben aku ning nganjuk nemu sing luwih gleleng meneh nok. Ya. Sapa? Mas Nanang. Ya. Nanang. Ndak selak turu wonge. Turu ya peteng ora ya peteng. Wis padha wae. Ayo tindak-tindak ngene. Blekno dalan, Nduk. Iya, suarane ya apik, Nok. Ya. Ado-ado. Iki Mas tangane lha tak cekel. Ora mah kleru. Kok malah njejak prabot. Ya diaturi meh. Oh, mriko Mas, mriko Kang Mas. Nah, ngene lho, Nanang. Nah. Sugeng dalu ah manise Mas Nanang ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Mimin. Weh, lah wis ngerti karo Mbak Mimin to, Mas? Sampun, kula sering ningali teng YouTube ya. Ningali. Napa ketok kok ningali. Lah, nek nate ningali kula teng YouTube niku kula ayu napa manis, putih napa ireng? Lek jenengan niku ayu nggih mboten, manis nggih mboten, cara ukuranu nggih standar. Oh, standar. Standar. Iya. Iya. Cara setelane secara normal ngoten dadi. Oh, normal dadi kure ngoten. Bijine pas ngoten ora berlebihan. Mboten. Tidak jelek, tidak terlalu cantik. Mboten. Lho, iki kan. Nek cara aku Mas Nanang. Lah lek panjenengan Mbak Amri. Apri. Apri.
Amri. Kok Mbak Amril? Amril napa sinten? Urupe marang Amri. Lah nggih Amri. Nggih. Niki nek panjenengane Ayu. Sing Ayu bagian ngendi Mbak didumuk? Mbah mesti nek kleru. Kok ya mudeng nek Ayu barang ya. Tenan ya. Saestu Pak Seno nek Mbak Amri niki bejar ngedap-ngedap ini. Boten kok kok boten sampean kok dadi ngerti nek kula teng Kediri. Pun kula buka jadwal teng Facebook kok enten jadwal. Kacang iki ya Mas. Lagi iki lho aku. Aku ki biyen wis tak rasani wong wong nuwun sewu wong ora weruh kok glelenge ra jamak-jamak iki. Iya. Buka Facebook saged to. Nggih. Ta mriki wanita napa Mas Nanang? Kula numpak montor Ki Ambak niku aku wis ngobet kula playone swidak niku. Kasane pripun Mas? Motor Ki Ambak. Kok ra entuk jembatan ngono lho. Iki tenan apa kaya waras sampeyan kok nitip. Dados ngono, ngapunten ten Pak Seno. Nggih. Nek kula nitih sepeda montor Ki Ambak mengke jurusane mboten teng mriki nanging teng akhirat niku. Lo ngapain ya peteng dedet kok ya jan alhamdulillah Pak Seno sakit kepanggih panjenengan khususnya konco-konco warga Laras jan alhamdulillah kahanane pripun nih kahanane wah kahanane nih ya meniki jan buatan umum nih lah tumplek-plek ya sing delok kala nang kono ya sebelah sing sebelah ngendi coba sing oh ya tumplek-plek kula wayah tok janda umum saya tumplek-plek kok iya bener ki an wayange susukan kok panjenengan mburi ning piyai kaya ngeten iki kula seneng lho ora tau duwe rasa susah ora tau duwe rasa sedih lho ora tau serik dipripun wong sabar ya Pak nggih nek sedih kula niku wis tunggal Pak napa oh alah yano-yane randang payu-payu yano-yane randang payu-payu jodoh rezeki patin pun wonten aturane Gusti Allah nggih leres Mbak kula sing ayune kaya ngono ketemu jodone mbok menawa jodone kula ya ora jenengan ya ora ngerti kula sing mboten ngurun wah lha lho lha kok tatawani ra gelem ya kowe wis kulino awakku tak sedekah kok. Mbak Mimin wis kersa lho kok sampean ora gelem iki pripun? Kula tak mundur alon-alon mawon. Lah ngopo? Lah kok ayu ya ayu golek pangan ya iso sak gaduk-gaduk kula sak kamat-kamat kula. Ha ning mboten kenging didamel niku. Kaya ruru wae. Lah mengke nek ajenge karon sih ndak pripun mengke. Ya kalau karon sih lho karon sih. Bahasane dhuwur banget lho karon. Astagfirullah. Mas Nanang. Nggih. Monggo sampean ngetir ngetingalke suwanten sampean. Iya. Nggih niki suarane. Rubung niki tasih teng Pelok. Wah, lho ngerti Pelok barang. Copi. Lek men ndeli ole arek garukan galo. Lah ngapa kudu wedi wong wis ndesi mok. Apa sih? Astagfirullah. Sing dicit mangan. Kok ya nek kok ya kaget terus delik kowe iki kok andian. Kok apri iki menungso kok ora wedi dosa wedine karo Sirine. Lah wong aku sing ngene tenang wae kok ora mblu ayu kaya Walah Mimin, Mimin. Endi Mimin? Di Mimin sendi Mas. Wah. Andekno kok gleleng jan. Ngapunten Pak Seno. Nggih. Kula tak nyobi bawa sido asih nggih. Wah la iki elok tenan. Pamintaku. Wah. Elok ta. Alah nggak ngene iki tasih ajar kok, Mbak. Ajar wi kok. Ajar ndelok. Mboten, mboten Mbak Mimin. Mboten Mbak Bre. Aku. Lah ajar ndelok, lah ndelok pripun. Alah pun. Pun, mang nyuwanten monggo, lajeng Mas. Nimasitase. Hatot runtut tansah reruntungan. Mas Nanang. Nggih. Sesuk kula tanggal 15 tengah wingi sampean teko nggih? Insyaallah mengke. Numpak kendaraan dhewe mawon lho amun diterke lho. Nggih. Nah niku kok malah golekke dalan. Oke. Mengke jurusane akhirat. Ayo.
Ing sarina sawang ngene Mbak ya karo gandrung ngono. Kula mboten saged gandrung lho Mbak. Anu wae nek nyanyi pasif kula sing aktif. Nah, pripun to padha karo kok sejarah kersa jane kurangnya betul pun baca gemujeng mawan jangan persani nggak meriki sini kira kira meriki lagi kyo tuh solo datan kinggang di panggung sarambut koyodop dileboni pentil. Jangan mau ngendika to seprono semniki dereng pajeng lah iki jenengan tak terapi sik dadi iso nek ketemu jodone wis ra kaget. Rasane nggih mung ngeten iki iso ben kuwi. Pun nek kula pun mboten kaget apa anu. Lamun ado cakete hati coba ngadek kok lek napa kok dongkrakmu piye ngono to tadi wong anu niku anu mbak Amri mbak Amri napa tabuh kenong kula sing tabuh kenong tabuh kenong apa awake semono kok tabuh kenong stick drum. Neng alam dunya kira ana sing sempurna ya Mas Nana. Nggih, leres. Berarti panjenengan dipilih kali Gusti Allah, nyatane jenengan iso mampu dengan kondisi yang nyun sewu ora kaya kanca liyane ning tetep jenengan sukses semangat menika. Nggih, leres. Dadi nggo cambuk kanca-kanca dikaei kasampurnan kok gampang lopro menika kudune nulat kalian panjenengan. Ya disemangati. Semangat nggih. Nggih, nggih. Disayang no, disayang. Wah, mboten. Ya wegah iki lho. Mbak Mimin. Ya, kuwi iki dadi conto. Sampeyan niku wau ngalem awake ayu, awake dhewe ayu. Nanang tok ambunge moh. Ya lho, apa? Berarti Mas Nyang niku conto sing apik, imane kuat. Lho, nek durung sah, urung gelem nggih to, Mas? Iman sah. Imane kuat piye wong padha anune. Ya. Ya kok piye carane kempitke kelek apa piye? Wis ndak, wis. Mangga yen cedhak tan samolat. Lho dicerai Mbak Elisa. Mas, iki aku Elisa lho. Ah, Elisa apa? Kok yo roh iki. Eh, kok sik. Oh, berarti aku iki curiga aku. Elisa yo nyambek yo ndak. Wah, berana lho kowe. Kok Elisa ayune ndak umum kok iki kok nyambek. Kok sik, kok sik. Mas Nanang, nggih. Aku curiga karo sampean.